Mangan kuluban kangkung nyambel terasi. Ini ora pedas. Ya perlu di bulekne lombok ngono dadi pedas. Wah, kesenengane Pak Oyok lho ya. Ngono, senajan dadi dokter nang Lombok. Pedes nganti ngiler. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beste luisteraars, dames en heren. Welkom bij onze tweede radioprogramma. Kita sambung kalau warta para pamireng iki pawartane Sangkara saya NV lan Yai NV. Iki wektu rendangan iki ning kono jagani sing iki dak platen para pamireng to sing platen nok lan klare platen karvan keluarga platen sing 28 gate ning kono iki gare karepe pira dawane lan cendake pokoke diwatesi temko 13 meter. Dan kono jagani bolong kaki iki sing bolong kaki sing kanggo tipise 34 gate dan kono iki regane yo murah bisa nekani ning Rosaya NP Watawek 681 lan Rosaya NP ning Yohanes Mugra Strat lan uga filial kabeh sangka Yai NP koyo dene jeneng bawa Hidra Ganti Weg Uswes Verbinding nomor 276 lan ko sing ning pojok Kristal lan Silver Strat. Niki kemarin happening ning Pamirsa Hofweg Sosino 1 tanggal 14 Mei. Yoki ono jalan Kepang lan ko ono final step. Lan dinane Minggu tanggal 15 Mei yoki Jalan Kepang lan ko Future Club ning kono lan kabeh iki mau bisa nekani ning pamirsa yoki mlebune pre ora bayar apa-apa orga patch promotion disponsor dening Prisavir lan Kompa Car Rental. Aku tresno kowe aku seneng kowe aku tresno kowe
Ya iku sing jenenge peh ya kuwi. Ora peh lajur. Lagi nang iki loro sak kujur. Riak. Ya, kiawan sini rendengan tadi ya awan iki adem. Opo kowe wis lali janji, saiki kowe larani ati, lemah kejo ora pali-pali, jane ngomong sesati, mola pali aku sing ngenteni. Kaparioti aku ora iki boleh kandang tangan, kanggo kowe anakku sayang, dan kita ayam peparengan, tresnaku isi tetanan, kapan aku bakal kali sayang. Oke, lan kang waktu kita terusake yoki karo siaran Kakamipu, yoki spesial kanggo para Hizbudus kabeh wae lan aku ngaturake selamat awan marang para ibu-ibu sing nang omah sing kerjaan tuan ing endi wae pokoke kabeh anggone sing padha ngurake utawa digunakake kanggo siaran Kakamipu, siaran kanggo para Hizbudus kabeh wae. Lan samesine kanggo siaran Kakamipu iki disponsor dening Kuster Optik lan Milo dia benake anggone padha ngurake lagu-lagu kanggo ngipur pikir utawa ngayemake pikir para ibu-ibu kabeh seneng omah utawa seneng kerjaanan sinambi nyambut gawe karo ngurungake lagu-lagu liwat radio Garuda Suriname waktu siaran Kakamipu. Een nieuwe optiekzaak gevestigd binnen het centrum van Paramaribo. Kuster Optiek, de zaak waar u terecht bent voor oogmetingen, brilmonturen, diverse brillenglazen, contactlenzen zowel normaal als gekleurd met of zonder sterkte, bril- en contactlensaccessoires en voor een heel goed advies.
Kom gerust langs bij Kusteroptiek. Voor oogmetingen hoeft er geen afspraak gemaakt te worden. Wij zijn gevestigd aan de Koninginnestraat nummer 2, Hoek Julianastraat, net voorbij het RK Ziekenhuis. We zijn te bereiken op het telefoonnummer 521401. Of u kunt ons faxen op het nummer 521402. Onze openingstijden zijn van maandag tot en met vrijdag van 8 uur 's morgens tot half 5 in de middag. En op de zaterdag van 8 uur 's morgens tot 1 uur in de middag. Kom gerust langs. Kusteroptiek.